nyuwun Framen ya diiringi gending Sinom Nyamat. Oh ya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Diaturake Mak. Iya, iki fragmene fragmen apa? Aku dhewe ya urung dong. Ya. Karepe kepiye? Sinom Nyamat. Ngono ya, Mak. Iya, monggo. Mbak Tatin, yo Tin, mudhun. Ya. Dirampungke iki lagu-lagune no. Ya mengko gek teruske lakone ya Mak. Iya. Lakone lakon wigati. Ya iya. Ci Pak. Oh wis to. Ya, iki pamundutan Sinom Nyamat. Ya. Ning nganggo fragmen apa terserah kowe arep golek kanca sapa. Ya. Sapa? Sing arang sing wis arang. Heeh. Ayo Kin, solikin. Penyakitmu kudu tok lawan kowe ya. Ora usah wedi. Ngono ya, Mak. Iya. Awan waras kok anggere mangkat nyambut gawe kok masuk angin. Kuwi ming psikismu sing kena kuwi. Iya. Kuwi cara berpikirmu sing kena kuwi. Pundi, Pak? Heh? Pundi? Kono kok pundi apa to? Lah wau tuturine wonten permen wonten. Heh? Wonten permen wonten. Fragmen. Oh, fragmen. Oh, ya wis. Sing lara iki kupinge barang. Ya ora apa-apa. Karo Tatin. Iki suradane kula ya, Pak. Apa? Surada. Sutradara. Nggih niku. Sutradarane aku ora surada ora. Nggih. Ya, sutradarane aku. Ya. Kowe arep dadi apa? Kula sik digandrung. Oh iya. Ora kowe gandrung. Ah, mboten mawon. Ya sing digandrung kok terus tadi nembang Sinom Nyamat panjaluke kuwi. Ya. Ya. Nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah dadak sing werna-werna. Ya. Kowe Den Mas Broto Tatin seminten wis kaya biasane wae. Ya. Lakon liyane apa ora ana. Angel no, angel. Ya. Sing apal lagi kuwi ngundamal aku barang bingung. Ya, monggo. Ya, tutuk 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 tutuk. Tutuk tutuk tutuk. Piye? Kok piye? Apa jenengan ki gagap to, Den Mas? Ora. Ora jarine panjenengan lara napa to? Ora lara aku. Lah? Janipun kenging menapa? Ya mung apa, Pak? Psikis. Apa kok anu, pokoke alasan to. Kowe iki mengkon mikir angel, aku ming mergo awakku rada lungkrah ngono wis wangun kok ketoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok kowe. Oh, piye? Panjenengan kira menapa to, Den Mas? Aku kira ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo kok kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit. Kuwi rak mung kabar sing kabur. Berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh nggih, alhamdulillah menawi panjenengan nika sehat. Alhamdulillah. Den Mas. Piye? Saestunipun kula menika ajeng omong. Apa? Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok omong piye? Omong. Angsal? Oleh. Kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ayo iki rak wis cerak to. Lah kene kan kurang caket. Piye? Saestunipun kula aku isin ya arek ngomong. Piye kok? Mas. Lendas-lendus ki. Piye? Kula menika Kowe ngopo? tresno kalian panjenengan lho, Den Mas. Tresno karo aku. Inggih. Ora aku alik kok. Kok ora kuwale? Panjenengan nggih tresno kalian kula? Ora. Loh, pripun to, Den Mas menika lho? Ha iki ceritane aku kudu ora tresno karo kowe. Aja ngomongke cerita ngono kuwi kok. Ketoprak kok ngomongke cerita.
Yo Pak yo. Heeh. Mbok kurang. Kowe kaget no ya muni. Aku tresno karo kula tresno panjenengan. Kula langsung muni. Minten ngono dadi kanu dramane iki kecekel baleni tin baleni. Kula tresno karo panjenengan langsung muni. Minten ngono ta kaget ora kok. Iya. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Mo, minten. Nah, apik iki semua. Lah napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresno karo aku? Lah nggih nika merentul saking ati kula lho, Den Mas. Merentul. Nggih. Gon ngendi? Nggon mriki lho, nggen mriki. Ngono ya. Subroto kok cengengesan. Nggon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to Den Mas kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinten? Ika. Ika. Jenengan tresno kalian Ika? Oh, nek iki Ora apa-apa. tenan nek iki. Asline jeneng. Tenan. Kowe gelem ora ka? Ora. Ah ya wis. Nah gelem ya wis. Tak omongi cempluki jenenge asli Ika. Wis tak telusur neng kono neng sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Dadi bener kuwi ora apa-apa. Bener, ora apa-apa tresno iki ora apa-apa. Mbok jenengan ampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo, Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarane kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lah panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning Lah rak kok pawakane ngono. Ning rak pawakane Dicondro Ika dicondro. ki ki apik apa? Ika ngene lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho, Lho piye? mlirik Ika. Panjenengan niku nek ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur barang? Lah nggih panjenengan nek nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, nek nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Lah nggih nek nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah ya ning rak jeneng katresnan ki rak ora iso dipeksa to, Tet. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, mosok ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem apa piye? Nah, rak tenan to. Kula nek nggih gelem to nggih. Ah pemain kok ora tetek ki ngopo lho. Kowe nek ya muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya tetep aku. Lah iya dengkulmu mlocot. Maksudku kuwi ngene. Dadi Apa? umpamane kowe iki tresno karo aku, Nggih. apa ya kowe gelem tak wayo? Wah, lho kok Kok teku. diwayu Lah nggih? mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lah napa panjenengan mboten saged milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal. Heeh. Tenan. Iya. Kayak jajal ya, Pak. Pak, Hah? kayak jajal. Aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno. Kepiye-kepiye. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso Tresno kuwi dituku Ora kena dituku nganggo apa wae. nganggo apa wae. Lah kok sik omong aku terus kan. Heeh ya. Nanging Ijolan wae apa, Pak? Mah Tin Mas. Nanging tresno menika jalaran saking kulino lho. ora mesti. Lah nggih mestinipun nggih ngenten niku. Omong ah. Piye? Jenengan kok nek wis kulino karo aku, kaya iso dadi seneng karo aku, yuk gelem karo aku nggih. Lah ya coba. Lah kleru meneh. Emoh kok lah ya coba. Coba Mamanisme. Iya.
kami Raden Mugi jeneng wong ora tresno ki yo biak-biakno tetep ora gelem. Lah ning kula tresno kalian panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke. Umpamane kuwi tresno to? Heeh. Ning aku ora. Terus umpamane kok mengumpama terus to ya. Oh to iki. Kok ora ana jluntrunge to? Lah panjenengan engko mbok dirasake, didelok dhisik. Delokan raiku, delokan wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah kene kok mboten tresna kalian kula sebabe napa? Teme sebabe Ika. Mbok Ika dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki kejaba nek sing geret ki Ika. Waduh. Ana ning bayanganku. Wah. Apa iso ming bayang ketok iso? Ming karo bayangan iso? Iso, aku kulino bayang. Pokoke aku ora iso. Hei. Hei. Apa Den Mas? Aku lagi takon cakepan lali e. Iya, takono. Iku pancen perlu jenengan pengen napa tak landeni lho Den Mas. Jenengan sampun dahar dereng. Wis. Dahar kalian napa? Karo telo. Dahar kok telo ki piye to? Duwe ku telo. Jenengan kedah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyoh. Wow. Dan masih broto krocok bendo. Kok mengenyon juga. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki yo nembang ora hafal to. Para tamtu tak panjenengan nak dereng nate dahar jeruk to? Nek jerukmu urung. Lah menika kula gadah jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Duncekke. Ayo jeneng. Oncekke. Wong sing jeneng rayu ki mesti kudu nganggo diuncekke. Menika Den Mas. Kowe iki rak ra edan to, Ten? Lah napa to? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh kleruku.
kulit lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngoneknya aku lamur. Lah kulit kok kon mangan iki, Pot? Lah jenengan doyan boten? Ha ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Heeh, Jenengan niku mbok ampun ngaten niku to. Den manek jen niate seneng mbok ya seneng. Ana beda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora beda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe ika. Ayo aja diwayuh, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Lho. Ya nyoh. Panjenengan niku kok apa-apa nyo ning ora nyoto. Omong tok. Ya coba diteruske. Potong ngene mbok tak benake. Kok meneng wae ngopo? Ha seneng. Seneng. Iki lho foto tenan lho. Apa niate aja arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualik iki lho, kualik. Ya wis men kualik ya iso kok. Mah. Iso nganggo klambi kualik? Kowe ora mbeda aku to? Ora beda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah nggih niku nek upami kula demok jenengan asal mboten. Ora entuk Ya ora entuk. Udu muhrim. Udu muhrim. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi. Aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak karep-karepku arep demok ngene iki ya entuk to. Ora meneh. Ngapa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kowe arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Jenengan seneng nek aku edan? Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki ping ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal. Ayo engko sik, urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Lah wanine pira? Wanine pira? Sawe. Wah, kok lek murah men. Mosok kaya ngene kok selawe lho ora menghargai blas. Tenang. Den Mas, panjenengan menika janjane iki ora seneng ki sebabe memerga ika. Ora kuwi. Lah ngene napa? Ning aku pancen ora tresno karo kowe to. Mbok aja omong ora tresno nek urung awak dhewe urung njajal ngene iki mbok omong nek ora tresno ngono kuwi to. Panjenengan niku nek jenenge ngono kuwi nglanani atine wong wedok lho. Subroto Melayu. Larani piye? Lah panjenengan boten tresno kalian kula mesti lara. Lah wong aku ora tresno kok. Ya karepmu. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga gitu. Wis tok. Tok. Aja lunga. Nyok.
Ken dum-duman duit sik aja ngono ya. Apik lehmu ngetoprak lumayan nih. Nah. Gandeng kowe nggo priksa ya. Ya, ora lara wae. Nyambut gawe kok pikeke kae sik pemaine wedok kae ngono. Heeh. Matur nuwun nggih, Mas. Hei. Ojo. Ngawur lho. Serampung ora gelem tak iki arep. Oh, ngetoprak ora gelem kok bareng bubar kok arep. Cara ngendi kene? Ya arep nekat. Heeh, etok. Sampun. Wis, Mbak, laten ya. Kok ndak wektune slanteng kok sing kurang diaturake nggon limbukan ya, Ngger? Ya.